aku Jara Sandra. Kowe sapa? Ayo iki abdine Prabu Drona. Gandang kaya. Aku Jara Sandra. Ayo, endi ratu nggih Bajra. Ya iku ratu nggih Bajra. Prabu Drona mulai iki bapakku iki. Kowe iso aku anakmu. Anakku sing ora kelingan kowe buat anak, buat bayi. Apa penae alas kowe lali. Aku dikatoke karo mbokku Nyai Jara. Kowe sapa bae tak beset-beset kulit kok. Kabeh sing diparingi gesang oleh donya iki ana sing uripi dudu karepe dhewe menungso kaya kewan tak beset tak poteng-poteng kulit iwak dadake tambur aku lungguh cengkreng ana di Bajra.